Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pada pagi hari ini saya berada di Tegal, Dusun Manggisari, Desa Bocek, Kecamatan Karangploso, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur, Republik Indonesia. Bersama Mbah Sinten, Mbah? Mbah Sahid. Mbah Sahid. Ngapunten kula ganggu, Mbah nggih. Wala, gak masalah. Mbah Sahid garap napa niki, Mbah? Baka gulutan. Gulutan. Oh, niki matengi ya, Mbah? Dereng. Oh, dereng. Manten dicoroki ngeten Dik Sirati Rabu nika. Oh. Manten ngoten duruk. Oh, mantun niku baru ditanam. Nggih, mantun duruk diplastik. Oh. Mbah, jenengan mulai tani niki umur pinten, Mbah? Waduh, kula tani niki yo kinten-kinten umur 60 tahun. Mpun 60 tahun nggih. Mpun. Saniki yo semua pinten, Mbah? 90 lek gak 80. Awet enom. Zaman lonjo. Oh, tak singen. Lah, balik zaman ini jenengan nom-noman, tasik Joko singen. Mriki tanemane napa, Mbah? Duka mriki. Kula mboten meningo kula. Mboten nyampe mriki. Mboten kula nyampe nika gunung mriko. Nanem napa? Nika gandum. Gandum niku pari Oh, koko. Jagung. Oh, jagung. Nggih buka kasiah. Oh. Manten-manten dibuabati, Oh. diuluri tanduri jagung. Di alas mriko. Nggih di gunung mriko. Singen niku mboten enten kewane ya, Mbah? Oh, kata singen. Kapan jagung kait mantenan kula tunggu. Oh, penyakitnya napa? Celeng, Terus kidang, kidang nggih mangan Nggih. jagung, Mbah. menjangan. Nggih, nggih. Lek ni kidang mediti, lek menjangan rata kata, lek ni celeng, mbok sak kedok ditelasaken. Rusak nggih lek celeng. Nggih napa dene diuring-uring goblok iki dipangan dintekaken. Lho, masa Mbah dijawab ngoten niku? Nggih, Oh, ya napa sih? berarti gak kena dirasani celeng. Boten kenging. Oh. Mbok aja dibalan-baleni. Oh, Ya. makane arek saiki lek diarani, "Oh, arek kaya celeng tambah duwablek, Mbah." Nggih. Lek dikandani Nggih. pisan iki ae aja balak-balik. Oh, ngoten niku mandek. mandek. Nggih. Oh. Lah, Mbah jaman semonten niku berarti macan gitu sik kata. Oh, tasih kata. Jenengan nate krungu napa kepethuk ngoten niku nate? Krungu. Krungu nggih. Nggih. Krungu niku ngerenge napa? Nggih, ngereng niku cangkeme dincepaken di lemah. Oh, lek ngereng niku Jengking. cangkeme mlebet lemah. Nggih numpang ngeten. Oh, ngoten niku brai napa ya napa? Cuko lek. Oh, boten semula. Dereng belajar ilmu permacanan. Lah lene baung nggih mireng mawon. Baung niku sing apa? Ndas wong awak wong ndas gerek. Wonten apa sing Wonten. oh, ngoten niku damel tiyang pesugihan apa ya napa Mbah lek? Cuko lek kula niki mek mireng kula niki ilem tegel di Heeh. Gunung Kembar niku kapan ngadepaken mahrib mahrib Heeh. ngoten niku kaya gerek. Hau niku Nggih kula baung. nate mireng namine baung, tapi niku teruse Mbah tiyang pados pesugihan kados babi ngepet ngoten niku. Oh, mboten nggih lek teng kampung. Oh, tapi lek di alas berarti niku memang danyangan, Mbah. Nggih, lek di Oh. alas niku mek nguatiraken tiyang tidur nunggu-nunggu jagung. Heeh. Lho. Dik cecep Oh, baung niku nyecep. nggih pangan. Nyecep gede. Nggih. Tapi boten mangan wadake boten. Mboten nggih Oh, mboten. berarti makhluk niku mek mendhet tenagane dugi tiyang sing dicecep niku. Nggih. Mbah ngoten niku nate ya wonten kejadian. Mboten nate. Oh, mek kuwatir tok nggih. Nggih, ceritane tiyang sepuh-sepuh sing. Oh, singe. baung iku marani wong turu Oh. di gedihe disedot. Oh, ngoten. Nggih. Nah, Mbah sak mangkin ngeten. Lek jenengan nak tani ndek gunung kan sing resikone ngaten-ngaten. Waduh, Nah, terus lek tani sing ndek kampung niku nanem napa singen? nggih mudhun Sing dugi, ndek tegile jenengan ki ambek sing celak griya. mudhun dugi gunung. Heeh. Manten ngoten nggak garapan nek ngisor nanem baku. Singen niku tiyang mriki nandur baku ta, Oh, Mbah? nggih. 3 tahun kula nandur baku.
Loh, Mbah berarti wong Manggisari biar lak sugih-sugih, Mbah. Lah regane bakul lak larang, Mbah. Aduh, kok larang oh. Oh. Tiang tani mboten anu, mboten kendel. Oh. Bener bakune niku kapan sak ton niku sing sae niku mek karo tengah kintal. Sing sae. Nggih. Lho, rusake kena napa balik? Niku Homone bakul niku napa e? duka niku. Lek singen. Rusake niku teduge niku. Bako sae sak muenten. Ah, iya. Mantung ngoten sing sae mek kedhi. Oh, ngoten. Nggih, rugi. Oh. Mbah jenengan tani niku lak mulai 6 sampai sak menten. Nggih. Nah, terus sakniki niki kan usume nggarap lahan niku lak damel desel apa? Nggih sing Lah, jenengan kok tasik seneng damel sapi niku napa Mbah alasane, Mbah? nggih. Anu sekeco sapi niku. Oh. Damel ngeten iki lek nek jemet-jemet ngeten iki nggih saged jero ngeten. Lah lek ni desel anu niku lek kata suket nyangsang. Oh, dadi mek ketok ajur dhuwure to. Nggih, mboten saged jero. Pandes, mboten pandes. Nggih, mboten pandes. Oh, padahal sakjane mbayare awis pundi sapi kalih Desel? preket nggih. Nggih awis desel. Oh, regine Nggih. hasilnya tapi apik pundi? Wah, lek perkara hasile ngeten mboten kene ditamtokaken. Oh, ngoten. Nggih lek nanem niku suwae terus. Ngoten. Oh. Nggih kena ditamtokaken. Terkadang nggih tandurane usahe pajenge murah. Oh, ngoten. Terkadang elek. Kadang elek, lah lek elek ngoten niku batin apa mboten? Nggih, terkadang nggih pok-pokan. Oh. Rugi nggih nate. Wah, nggih tuwa ta lek Loh. rugi. Tuwuk rugi ya. Lah kula jamane nanem Sekedap Mbah, sekedap. Saderenge jenengan cerita. Sampean iki Pak Pok balak-balik. nggih, Rugi nggih sering. nggih. Nah, kok sik tetep tani niku napa alasane jenengan? Alasane ah. Kok mboten ganti pekerjaan sing garai bati ngoten lho. Aduh, Napa? Kok angel sing garai bati. angel. Nggih, angel. Kok sik tetep tani masih rugi niku mboten kapok aja. Mboten kapok. Oh. Pokoke cukup gawe ngisi ekonomi. Ah. Ngoten. Oh, dandange mboten sampai golek. Lah, Masih lek ning Pak. guling nggih mboten kantung nggih. Masuk kodong kengen ngadeg mawon. Oh, gak oleh guling Mboten pokoke. nangsal. Soale singen ku terus lek gulingno dandang iso gendeng Pak ya. Lah nggih, lah ngoten ta. Nah, makanya sahabat Kanyawara jangan sampai Anda itu menggulingkan dandang di rumah sehingga Anda itu akan bisa gila kalau menggulingkan dandang di rumah. Artinya apa? Menggulingkan dandang di rumah itu tidak bertanggung jawab atas kesejahteraan dan pangan anak istri. Itu namanya menggulingkan dandang dan menjadi gila. Ya gila, lupa ingatan, lupa diri, lupa Anak. nah, iku gendenge wong Ya. gulingno Lah dandang. nggih, entane mboten sampe guling. Masih kodong nggih kadang ngadeg mawon. Dadi kan sing kuwasa niku oh iki Penyukane. kadeloke dandang kodong tak isenani Lah Mbuh dugi pundi dalane. Lah mboten ngertos. Cocok. Mbah, pesen-pesene jenengan damel lari nem-nem sakniki kan kadang wonten nih lari nem sing isin tani ngoten. Supaya arek enom gak isin tani niku sampean wulangi Mbah yo napa? Nggih kula belajari ten Tegal. Nggih kantuk kirangan kayane niku kantuk kathah ta. Mboten. Pokoke purun krembya-krembya sareng belajar. Mesti oleh pangan. Nggih. Wong manuke ben dinten miber nggih, Lah, wangsul nggih jujuk nggih Mbah nggih. Petik toker-toker wangsul teng kandang nggih wareg nggih Mbah. Wareg santen wareg. Berarti kene kudu belajar ilmu manuk kali ilmu petik Mbah nggih. Oh nggih. Nggih Wah. nek mboten dipelajari. Malih diumbar mawon. Tingkahe mboten karu-karuan. Mbah, Mbot niko kali niko kok dijenengaken Rajakaya niku ngayakno sinten nih Mbah kalih niki? nggih Niko lho. ngayaken tiang tani. Niko? Nggih. Sinten sing dikayakaken sapi kalih niku? Nggih. Sing gadah kali sing Oh. ngengken iki nggih sami mawon. Kayaken tiang kali.
Sami angsal koyone. Nggih. Padha angsal manfaate. Ibarat tumbuh oleh tutup, wajan oleh sutil, ngoten apa? Nggih. Oh. Lah mulane iki wingi mboten bejo. Nggih. Moro-moro candangi. Oh. Lho, lah. Nggih. Dadi sing ngongkon lararu. Mas Said jenengan ya ampun sepuh ah. Nggih. Kok mboten purun ngasu-ngasu di griyon niku napa, Pak? Aduh, ngaso ning griya niku telat telu. Kula ni saged mboten saged nggih ten tegir. Nggih. Kengen kula kengen ngeteraken anak kula. Tantanggae ngeten iki nggih sak angsal-angsali. Oh. Lah winginane niku nggih kalih mlajari putu kula nyengkreng. Nyengkreng nggih. Nggih nyengkreng. Kali kula belajar. Lek dipenging teng Tegil Sinten? jenengan mboten purun dipenging. Aduh, syukur dicukupi, Heeh. disukani ya terus tumbas rokok. Heeh. Nggih manut mau. Iku awak loro kabeh tapi, Pak. Nggih. Oh. Ngono lho, Mbak. Ceritane. Manut mawon. Lah lek nih dikan nenten griya tok. Kepingin wong tiyang sepuh kaya arek cilik Nggih, nggih. kepingin tuku rokok. Lho, Tole. graya-graya ono apa-apa nih. Kate njaluk kok kaya wegah Lho, iki. nggih kajengen njaluk niku sukan. Oh, nggih, leres. Ngoten lho. Karuan nek tiyang sepuh ngadang ngoten, anak meneng kon gak duwe ali nyo. Lho, nek tiyang sepuh ngoten. Pitutur lurit yang singen sampai ngoten Mbak. Terus istilah sakniki niku tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Oh, iki artine kan ngerti aku. Lek saniki mawon sabar tiyang sepuh ngatur arek nem-nem niku lari. Zaman kula nom-nomen kula, toko kula. Wah, gendir. Gendir niku napa? Pecut. Oh, pecut. Nggih seblak ya, Pak? Nggih. Coba dereng tangi kajengi dicap budal, disiram banyu kengen tangi dikuka gak tangi-tangi raine bior. Oh, berarti gudel singen manut kebune, Mbak nggih. Nggih. Lek kebosane iki kok kathah sing manut gudel e, Mbak. Nggih. Ngoten. Berarti wolak-walike jaman nggih, Mas. Nggih, lek singen pancene ngoten, gudele manut kebo. Kebo manut ngoten sakniki. Kebo manut gudel. Dadi sakniki kebo nusu gudel, lek singen gudel nusu kebo ngoten apa? Nggih. Oh, Mbah, yogane pinten, Mbah? Kula kata gangsal Putu. Putu tasih. Putu kali gangsal sedoso. Buyut Sunggal. Wah. Hebat, sehat Mbah Said. Matur nuwun nggih Mbah Said, ngapunten pun ganggu wedale. Nggih. Demikian sahabat Kanyawara, ngangsu kawruh kita untuk kehidupan supaya kita kehidupan ke depan lebih sederhana, lebih bersahaja memandang hidup dan kehidupan. Pitutur luhur dari Mbah Said semoga kita bisa tirukan. Demikian sahabat Kanyawara, saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.